Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu dumateng para kadang. Saderengipun kawula nglajengaken materi babagan pranatacara, kawula badhe nderek pitepangan. Tepangaken nama kula Adistya Ramadhani, mahasiswi Basa lan Sastra Jawi Universitas Negeri Semarang, angkatan 2022. Dinten menika kula badhe ngandharaken materi-materi utawi bab-bab ingkang wonten mata perkuliahan pranatacara. Antaranipun atur-atur untuk bagian pengantar acara, atur-atur untuk bagian pengucapan terima kasih, pocapan untuk peminta iringan gending, narasi utawi condro, dan yang terakhir adalah tembang. Untuk yang pertama, atur-atur sebagai pengantar acara. Tuladhanipun, para kadang kakung miwah putri ingkang tansah sinugata ing pakurmatan. Lampah adicara saklajengipun inggih menika Pambagio Harjo Wilujeng. Pambagio Harjo ingkang badhe dipunandharaken dening panjenenganipun Bapa Surata. Kasumanggaken. Kaping kalih, atur-atur yang digunakan sebagai ucapan terima kasih, tuladhanipun ngaturaken gunging panuwun katur dumateng panjenenganipun Bapa Surata ingkang sampun paring sabda Pambagio Harjo Wilujeng kanthi mekaten. Katur panjenenganipun mugia kesdu pinarak wonten papan panggenan pinanci. Ingkang kaping 3, pocapan. Tuladhanipun sampun wancinipun Sri penganten kekalih kamanggihaken kanthi tata cara adat Surakarta Hadiningrat. Pramila daya-daya katur dumateng para kadang, mugia siyaga ing diri, sawega ing gati. Kinarya lampahipun Sri penganten kapanggihaken dening Sang Juru Sumbaga Kalamuta Cinadra kadya cantaka kang lelumban ing ware. Condro Om Awigenam Astunama Sidi Sinidaha Sang Murbengrat kang mangliputi sarate dene ulun mangayun makirtya rikanang palupi rahayu sagung dumadi, rahayu mring sagung dumadi. Sapatemon tunggal Sri penganten kekalih ingkang sampun nyawiji enggalih badhe kalampahi adat balang-balangan ingkang tinemu rose kalamunta gingit samya raosipun. Nanging kepara yen to tinulat benten wujudipun. Ingkang kaping 3, pocapan. Tuladhanipun, kinarya lampahipun Sri penganten kapanggihaken dening Sang Juru Sumbaga Kalamuta Cinadra kadya cantaka kang lelumban ing ware. Ingkang kaping 5, condro utawi narasi. Tuladhanipun, Om Awigenam Astunama Sidi Sinidaha Sang Murbengrat kang mangliputi sarate dene ulun mangayun makirtya rikanang palupi rahayu sagung dumadi, rahayu mring sagung dumadi. Sapatemon tunggal Sri penganten kekalih ingkang sampun nyawiji enggalih badhe kalampahi adat
balang-balangan gantal ingkang tinemu rasi. Kalamunta ginigit samya raosipun, nanging kepara yen to tinulat benten wujudipun. Ingkang kaping sekawan ya iku tembang. Gegarane wong agrami dudu bondo dudu rupa Hamo ati pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel-angel kalangkung tak kena tin